Sawang maring isun niki wonten sedugune dayo iki murid isun Deni Setiawan Deni Setiawan kados pundi Ramaguru isun pengen diaku murid dumateng panjenengan ya tekaku murid awakmu rene-rene ning tlatah isun wonten prayogi punapa anak keperluan apa maring isun kula dugi meng panjenengan niku lahir batin pengen diaku murid dumateng panjenengan teng sekolahan kula pengen diaku murid teng masyarakat ya isun pengen diaku murid dumateng panjenengan Ramaguru ya tekaku murid memang awakmu murid isun apa awakmu yakin yen awakmu iki murid isun murid kesayangan isun matur kesuwun Ramaguru mung mawon kula badhe petang ledan dumateng panjenengan takon apa cung jaluk apa tak wali mangsa guru kula wedhos mawon dumateng panjenengan atine demertek
lap kemelap kaya dene tirta komala tirta tembungeng banyu komala tembungeng inten kaya dene banyu klepon inten atine kemelap kaget yen panjenengan ngajar beli kari-kari garisan maksudnya kados pundi Rama Guru pengen uning penjelasan sebab guru liyane mboten mekoten panjenengan yen ngajar yen ngedidik boten kantun-kantun bakta garisan kayu. Oh, kaya mengkonon dadi awakmu kaget-kaget bae, gemeter-gemeter bae, yen isun ngajar beli kari-kari garisan. Kawruwana maring saliramu Deni Setiawan. Awakmu lare pundi? Isun tiang Silia Gelor. Oh, ya parkor sekolahan ya. Kawruwana maring saliramu Deni Setiawan isun iki memang ring ngajar beli kari-kari garisan. Yaiku ake manfaate ake fungsine yen awakmu mbeler ya tak gaplok karo garisan tak tampak karo garisan yen awakmu ora gelem disiplin ora gelem tertib ora gelem ngikuti aturan sekolah ya tak tampak karo garisan supaya dadi wong bener. Kapindo garisan iku ya gawe garis lurus sebab laka garisan kang pengkelang-pengkelung garisan iku lurus maknane garisan iku nglurusaken persoalan kang bengkok den lurusaken iku maknane garisan terus ia nyelesaikan persoalan segala persoalan den selesaikan den lurusaken awakmu ya kudu berjalan kang lurus ngikuti aturan ngikuti petunjuk rambu-rambu kanganan ning sekolahan ning masyarakat ya rambu-rambune ya anak yaiku kitab suci Al-Qur'an iku minangka risalah minangka petunjuk kang den gawa maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku maknane ning garisan dadi dudu sekedar nganggo wedin-wedine bocah kados mekaten Rama Guru dados garisan iku simbole atau maknane nglurusaken persoalan nyelesaiaken persoalan ya ora pindho gawe mekonon maknane garisan mulane sun yen ngajar yen didik awakmu beli kari-kari garisan iku ya tujuane ya kanggo nglurusaken persoalan kanggo gawe garis lurus ning papan tulis uga iku simbole nglurusaken persoalan siswa ya kudu lurus kudu manut lan patuh maring perintahing guru sebab guru yang jalanaken sistem yang jalanaken kurikulum kang dintrapaken ning peraturan pemerintah sing Menteri Pendidikan lan Kebudayaan. Waduh ya guru yang bunganya karo garisan buang garisan aku garisan bunter kok gilik kok lok digelatok nangan das ya menjelit kabeh ya riang aku waduh glatok bareng guru banget galak-galak orang ngomong mana ketemu gelatok waduh ndase riang menjelit telu lepas nyong-nyongan lepas batuk gelatok ning guru waduh empuh almarhum sapa kan kelalen arane kali ngono aku gelatok kuwi oh ya orang kok pada bae tu gelatok karo garisan waduh malah gelatok bohong ya gelatok karena gue guru zaman bongeng warisan kolonial Belanda ya isun sibli mekono ku berwana Deni Setiawan dadi sun gawa garisan ku dudu weten-weteni awakmu dudu karep nampaki awakmu dudu ku perlune si ya mengkono ake manfaate kanggo nuding siswa si siswa ayo awakmu kira-kira pada pinter pada disiplin, pada di wong bener, pada di wong sukses aja kaya isun mung sekedar guru SMP tapi awakmu kira-kira luwih sukses, luwih mulia bokat bene sing dadi tentara, dadi polisi, dadi gubernur, dadi insinyur ku kaya mengkonon mau. Matur kesuwun yang guru penjelasanipun garisan.
mung mawon kulane ya wedhos bae bokat glathok ning panjenengan. Ya masyatul yang glathok wong ora duwe salah kecuali bocah kang melanggar tata tertib. Tuli aja cengeng, aja sedidik-didik gara-gara digablok wis dilaporkan polisi. Gurune diperkarakaken, dipolisikan, dipenjarakan. Aduh. Iki wong tua kang didik ora bener ning anake. Sebab kuwi iku minangka wong tua keloro, Cuk. Endi ana guru bar nekek murid, endi ana guru kan mblaini murid. Kaya mengkonon. Guru iku yang ngedidik supaya siswanya luwih bagus daripada gurune, luwih sukses daripada guru. Iya mungkulane wedhos nembe ningali panjenengan kumise bae wis kaya Braja Musti, kumise kaya Gatot Kaca, yen mendelik merengut mbak takirisan usune gemeter-geter. Ya buru-buru manjing pelajaran Rama Guru. Wis aja wedi nisu-nisu iki ya wong baik. Kanggo awakmu kabeh kaya mengkono. Sane wong demen senja rasa suwung yen bengi ditinggal wong tapi menyadari pamae gini tapi memaklumi ini melindasi rokok bagi
Sampai di sini dulu. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gampang disambung kembali.